Ya.
aja nganti lali sing tuwa weline aja nganti lali. Rada isen piye ngono. Lah kok isen lapo lho ya wis cantik ngene. Ijo-ijo. Jebule aku nyawang kiwa tengen ngarep nguri kok ijo kabeh. Aku punya digudak wedhus terus piye, aman iki. Ya Allah rame banget ana apa iki? Ana ketoprak. Wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Niki Wahyu Manggala perdana nggih. Perdana nggih. Sowan wonten Teretes. Teretes apa teretes lah? Bu. Teretes ya Allah hawane. Naik-naik ke puncak gunung mak walah nggih luar biasa nggih. Pokoknya dina iki seneng-seneng mumpung Wahyu Manggala sowan wonten Teretes niki dalam rangka acara napa nggih Bapak Ibu nggih? Halal bihalal nggih Bu. Halal bihalal nggih. Nggih sembah nyuwun kagem kepala desa sak perangkatipun panitia acara menika nggih sampun kersa nimbali kula sak kanca dalam rangka acara halal bihalal njaluk silaturahmi karo masyarakat Teretes nggih. Mugi-mugi seduluran selawase masyarakat Teretes pinarian seger waras. Panjang yuswa. Banter Bu. Adem ayem desane saya makmur desane. Nggih amin. Sing pasti gemah ripah loh jinawe. Lah ngaten nggih. Aku percaya masyarakat Teretes ki makmur kabeh. Nyatane acara dina iki mrina wae kaya ngene lho, Dik. Obak lho. Antusiase make-make direwangi epor-epor kabeh do nggawa sangu dhewe-dhewe. Ora nggo sangu masam ora ketelak. Ketelak lesu. Angger pokoke yang hadir siang hari ini kuota sangat dari Teretes sendiri, dari luar Teretes juga banyak. Pecinta-pecinta ketoprak khusus Wahyu Manggala saya Rembagota nggih wonten bapak-bapakku. Sunan sing tembang-tembang yang sudah masuk juga ada. Banyak sekali. Niki dari mana Mbak Iin? Niki saking Bapak Ketua RT 1 Bapak Basuki ngersake. Oh, niki saking Ketua RT 1 nggih Pak Basuki menika sunannya wonten Podang Kuning. Bubuk Asmara Tresna Waranggono. Niku Pak RT ta? Pak RT. Nah niki Bu RT. Lho dhewe mirip lagune. Terakur piye kok ngirim dhewe-dhewe iki mau. Niki dari ibu-ibu panitia nggih. Oh nggih. Tukang masak sunane ya Podang Kuning. Ya Gubuk Asmara. Ya kok persis ngene. Niki wonten kamelian. Nggih mau nggih wonten. Nggih dinding pemisah ugi. Oke, Mbak menawi saking ibu-ibu ngajeng ngersake teman semangga langsung kemawon. Umume pripun ngoten lho nggih. Nah, ngaten iki lho upama kabotan wong siji semene ya urunan ngono lah ya. Mboten kula namung guyon, Bu. Jenengan sing tenanan nggih. Yuk, diwiwiti Mas nggih, katuran wonten Podang Kuning tembange ngaturi niki Pak Basuki iki ibu-ibu tukang masak. Jare lagi kok ana tukang masak e. Nggih. Iki ra sida ngono, berarti dimasak namake ya. Nggih. Podang Kuning Gubuk Asmara wis dadi siji ya ora masalah. Ngirit waktu. Oke. Momong streaming bareng RHS ora ding sinyale elek kok. Mau wong takok akih kok. Lho sinyale RHS streaming kok jujuk mandek Mbak Arom ngono jare mau Wah pertanyaan. iki siang malam ndak ora streaming iki. Ya menawa kok tuku wifi sing anyar nggih. Mangga Mas. Streaming sudah aktif. Oke. Suwangga. Ngaturi sesepuh wonten Teretes ugi nggih. Yep. Jos Esuk awane ngomah wis ora krasa. Keluyuran anggule isih ngatak sayang. Mobeng meter anggonku golek ora krasa. Esuk awan nganti Maniman yen nganti liya kang nyawang. Kleang-kleang tak sawang mencane ngapa.
Gubuk kae biyen tak golek ning jaga kebak tulisan warna isih praman yo Jenenge gubuk asmara biyen kae tak gandung tresno tanpa bantal tanpa kloso rot abote ketaman asmara Catetan sakjroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi karo megoleren ning gubuk asmara ora para iki lho niaga kok ya padha ngantuk kabeh ya sih. Iya. Hawane lemes iki mergo iki lho sing Hawane marai ngantuk ati iki. sejuk sekali. Nek masalah goyangannya aja lali pokoke sing Oh, iya, no, musir. harus, no. Masyarakat teretes ben seneng atine kae lho. Lah dhek manggung nang joget iki lho. Ndai po iku lagi nang dhuwur panggung. Dae po nek ning dhuwur Apa? Nang dhuwur apa? Ndai po mergawene nang omah iki kaya apa nek ora ngetoprak ngono. Dak ngoten nggih Bu nggih. Banderem lenyoknya kok iso iki mang tak tungtak aku ije penake kaya embel. sak nganu turu kabeh kok. Angin sampun ngaturan nggih Pak Basuki nggih, Pak Rete nggih. Ugi ibu-ibu masak sampun kula aturi tembangipun wonten padang kuning ugi gubuk asmara. Kono Mbak Kakung ladeni Mbak Iin. Gending slendro. Tabuhan slendro tayub napa? Kembang rawe medun 10 wolu. Kembar rawe nek kembar rawe bar didono ngono ya. Mbak Kakung ngono kowe iku ya ra gelem kenalan bareng asma sinten Mbak Kakung lah ngono. Menangka suruhku diamberno kono lho Dik, iya. daleme mbae. Nggih. Ya wis monggo diaturi ampun kuwatir Mbak. Nggih, Mbak. Tayuban kok dideleh pungkasan wae ra masalah. Permintaane sing kok gawa mang apa wae? Ada dinding pemisah kamelia. Iya. Nek ngono Kamelia dulu Mas Iya, Ari. Mas. nggih. Niki sudah saking sinten nggih? Niki tidak ada namanya. Tidak ada namanya. Ingkang ngeresake wonten tembangipun. Camelia. Camelia kados dalem, Pak. Napa niki? Panitia? Lintang asmara. Nggih, mungkin kula aturi cus pokoke siji-siji Nggih. padha rata Padha rata Monggo, Mas kabeh. Ari. Buntel kaya buntel nganu ya Dek ya. Kayak nek dilebokno Lintingan. ning celengan ngono ku lho. Iki mah ndak celengane Pak dijudah ngono Bu. Iya ya. Cus. Ayo iki sing bar prei iki lho. Sungguh takkan ku biarkan yang berani menjamahmu. Kan ku pertaruhkan jiwa
iki serak mesti bareng lembur cah iki. Masa. Yo. Pak Tris, apa Pak? Ya, gorengnya. Gorengnya.
panitia menika nggih Nggih. tembang Kamelia nyatanya tembangi diputer langsung disawer niki lho Mas Disangani malih matur suwun nggih, Pak, nggih. Iku lagi sing lanang-lanang Durung sing ibu-ibu wedok, ya Allah Gusti ya Allah ya Allah. Ketake ademane moro. Aja ngono. Aja ngono ya. Ibu iki wis mesam-mesem lho. Mesam-mesem lungguh diluk lah tinggal mulai. Duh, tak kira mesam-mesem rogo sak arep nyawer. Ora, jangan khawatir kalih masyarakat Tretes. Tretes. Dijamin. Netes-netes. Ya dilanjut ya. Aku Nggih. tak ngaturi panitia-panitia dulu nggih. Iya. Wonten Lintang Asmara Mas Hari nggih. Heeh, langsung tak capcus pokoknya tak utamake bapak-bapak panitia. Mergo yen ora panitia-panitia sing ngundang awak dhewe sak Wahyu Manggala ora ngarah sowan ning Tretes kene Tretes, nggih. Lah iya, ben iso naik-naik ke puncak gunung. Tinggi sekali Rom. Ah, nggih. Pak nembang, Pak. Monggo nderek nembang Pak e. Nggih. Mboten. Oh, nggih sampun. Oke lah kalau begitu. Nyanyi dong. Sembarang. BL. Panas BL. Siang Pandoro ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang tiasa laswe.
awake nganti aku. Ora ero. Mendelik. Ora Pak biasa ngono kok. Maksudnya nang kono lho nang isor panggung gak Oh, ketok. ndelik. Tak kira Pak mendelik ngene lho. Iya, aja seneng atine makan mendelik rek. Sampun nggih, Iya, saking sampun. segenap panjenengan sampun kula aturi ya. Tinggal menewi lagu-lagu yang belum dikasih dari Ya. kanca-kanca juga. Ah. Bapak-bapakmu yang dari Rembang Kota ini ada pengharapan dulu Mas. Oh iya. Rasane enak tenan. Ya, jangan Mas. Nek kangen-kangen ya rasane enak deh. Iya, Pak terus kudunya sing nyanyi Mbak Indah Kalula. Oke. Ya. Juga spesial lagi dalam streaming yang ada di Rembang, Pati, Kudus semuanya, dalam negeri juga luar negeri, saudaraku. Level cek urip paham. Sudah Level saya cek urip paham. sampun oke mbak ini. Cukup kowe ning kene. Mencari aku nulis lagu iki. Mau iso cukup bayangke sesandingan bebarengan ning kene. Keselak iki piye? Kowe iso njogo tresnomu nganti besok aku lan kowe iso ketemu. Oke, spesial dari Rembang Kota nggih, Pak Nur juga kawan-kawan nggih. Jomblo LDC. Oke, Pak. Wahyu Manggala ini. Gue mau juga exotic. Indah kalau ayo goyangin. Ayo nduk. Waduh. Iso ketemu. Hey. Yang berjuang ojo ditinggalkan lo ya. Ina, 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 ina. Hey, hey, ha, ha. Ha, hey, ha. Ha, hey, ha. Hey, ha, ha. Hey. Sajam ini sajam. Sajam ini. Dia tidak kok nyanyi di pemisah. Ayo bocil-bocil kematian ki, ayo jangan membingungkan diri yo. Ayo deh. Eh, Ha, le. Le, no, le. ayo Le, no, le. goyangin dulu, goyangin
Kudune iki ketemu sik ben lancar. Sing lancar ki apa nih maksudnya? Nyambut gawene, nyanyine. Alhamdulillah. Diirit suaranya, diirit tenagane. Iki jek 7 sasi ya, Jek pitung sasi neng goyangannya aja nganti kaya wong ngantuk ya. Ora aja nih Kowe umpama syuting nyanyi iki ya karo gesturmu iki mok ketokke bodimu wae wis Tak kaya ketokno ngene. iki. Maksude iki lho keaktifan apa sing ngene awakmu ben diarani ibu-ibu kalah keledek iki lho. Seret Kayak uwil ngono mesti. Uwil iku apa? Kanunan kapal iku. Ndaipa ya wah. Pokoke ibu-ibu nek wis mesem kabeh iki seneng ati. Nyenengno tenan. Ngaturi dari apa Mister nggih? Mister Mas Gedur. Dinding pemisah. Iya. Ndek iki njaluk lagu ya entek nganggur dur. Iya piye? Iya, iki genting lagune neng dinding pemisah. Alah ngamuk ya wis kono kok iso. Kok ngamuk nek genjong ison kok piye engko? Iya malah ndang dibrak-brak. Pergaweane iya lali. Mangga, Mas. Iya, Mas. Ayo, Mei. Aja blepotan. Blepotan jare. Iya. Hey ha. Air mataku kasih
Ki wis pol pucuk mbok nganti pucuk. Ngene para Mas mau Mas. Iya rada ngene. Rada ngene Siti. Ndek gayane saiki kan ngono. Wah, akeh jebule yo Sampun nggih wonten di Nggih. Nggih. Iki tinggal meneh bonus dan bonus nggih. Nggih. Pak saking wingi ngersake gala-gala engko terakhir Gala-gala. tayuban nggih. Nggih. Ing badhe ngersake sak tembang kula aturi nek mboten nggih kula kasih bonus ngoten Nggih. nggih. Ya monggo Mas Ari gala-gala langsung jus. Nggih, jenengan mungkin kula aturi pungkasan tayubane nggih Mbak Kakung nggih. Batu niki nggih. Oh iya nyanyi deh. Nggih, Pak. Kini ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama ku tinggal pergi. Oh, tiada terkira hidup segala-galanya. Oh, tiada terkira hidup segala-galanya. Oh, tiada terkira hidup segala-galanya. Tiada terkira hidup segala-galanya. Asik jar.
Pak nggih. Wah, enak ra karuan nggih, Pak. nggih. Nggih, muga-muga seneng nggih Pak nggih. Ayo sayang lanjutke lakon nggih. Lakone kersane tutuk iki sak lagu, oh kok sak lagu. Sak pamundutan saking Mbak Kakung wonten apa mau? Kembang rawe Tayubane 10.8. 10.8 Kembang Rawe ngono ya Ki ya. Heeh, kalih ngrati Gusti Putri nggih. Monggo. Cek etro. Mangken dalu pun lajeng. Mangken dalu pun lajengake nggih. Yuk. Wis Mbak ora. Kakung kula aturi nggih Mbak nggih. Kretek iku. Monggo nderek mbeksa Mbak. Isen Mbak. Mboten usah isin to, Mbah. Wes ngoten lho. Ingkang badhe nderek mbeksa monggo ibu-ibu nggih saged. Yuk. Ayo nduk, jogete nduk. Bu. Banus. Banus. Yuk. Terus anu lah wotol-wotol lah ben ra ngantuk, Bu. Maju pol, maju pol, maju pol, maju pol. Amen ngono terus ra ndek sumringah blas. Yuk, mendake nduk. Yuk. Yuk. Trimo rati plonjo Sumringah go, sumringah. Wes mesti lodek kita WM Audio, WM Audio. kon hasil kabeh tekad siji manunggale bangsa tok ada dasar Pancasila kudu eling bineka tunggal ika warna-warna suku bangsa agama lan budaya kabeh kudu bisa manunggal kebebasan negarane dadi santosa. Yuk. Bonus. Yuk. Ya, menculot, menculot. Kono lah teko arah. Iya. Rontok kabeh. Mangga ingkang badhe nderek beksa kula aturi sumangga Bapak Tatak sedayanipun nggih. Iya. Nging iki apal jadwale iki mesti. So Nging iki lah. Roh ae nek main terus. ceritane Ceritane wong seneng tunggal sak bale. wiwitane Wahyu mangga jejer wahyu mangga dinane.
pamannya sampun kula aturi mangke dalu mulajengake cukup semene nggone. Monggo Ndara. Yo, Wonten dawuh Ndara. jroning supa kok lak yo ora nglalekke marang gaweanmu to yo. Mboten Ndara. Tunggal mawon kula mboten wonten ingkang kliru wae. Yen ngono gawe marang ati. Nggih. Sing matur sing kaya ngono. Ning Ngene ngene ya. yo. Terus pundi? Ngerti apa dulu? Ana ing Kasultanan Demak Bintoro kuwi ana prajurit Nagara. Prajurit enggal. Senajan to bocah saka desa sing bagus kok yo. Oh, jadi kok jalan Ndara. Ora kenalan, ora tak kenalan. Aro. Jenengmu Aro. Lu kok wis ro? Wis ngerti. Yo ngono, ibu-ibu kok gak tau jenengku Abdi. Anake kowe lak abdi anyar to. Ya wis nek kono baleni jenengmu sapa? Aku karet. Karebet. Jenenge wong kenalan iki ya jare ra kenal ra sayang. Dadi aku wis kenalan aku kudu nyayang kowe. Jenenge wong kenalan nek mboten kenal aku mboten sayang Ndara. Kulo kenalan yo gak sayang Ndara. Kulo nek wong lanang iku duwane kaberet. Kaberet. Karet. Oh iya. Sapa lho? Karebet Ndara. Kowe kepe saungan to ora? Pon arep mawon. Kene yo rum. Nggih. Sarene iki ana karebet katone ana wigati banget karo aku. Nggih Ndara. Kula kowe tak keparengan kene kepukuran. Nggih. Ayo Ndara. Karebet. Parit jauh semangat. Tak kok tak bali kok kowe wani mlebu ana taman santi. Ana wigati apa? Pangapunten saderengipun awit kula sampun wani mlebet wonten ing taman sari. Wonten gatos semangat ayu. Ngene kok bocor. Pun paragan. Kowe kandha kalamun ana wigati sing arep mbok blakake karo aku. Banjur wigati ki apa? Kula niki kautus dening Bendoro kula. Doronggung Prabosmi ingin supados ngaturaken nawala. Dadi paman temenggung Prabosmi. Tusan marang kowe supaya ngaturake nawala iki. Kados ngaten Nanging Kusmani. karep aku tak takon karo kowe. Apa kowe wis mangerteni apa kang dadi juane nawala iki? Dereng menawi kula ngertos kula nggih dosa. Ini ya karep. Supaya cetha lan gamblang anggon kumidang ngetake apa kang dadi juane nawala iki. Tak jaluk kowe semaca ya, Beb. Boten Kok boten? mangke kula dipun paringi pidana kalih Bendoro kula. Sing pentah ki aku. Wis jeneng abdi kudu metu marang sesembahan karep. Nek kene aku ngongkon karo kowe supaya maca tujuane nawala iki. Mula kudu kok lakoni. Ngaten nggih. Ya. Ngono dal sawetawis Kusmani Ya ayu. karep. Nawala katur Kusmaning Ayu Ratu Kambang. Kanthi nawala menika pinangka gantosipun anggen kula sabet jagong dumateng panjenengan. Kusmaning Ayu Ratu Kambang keri. Kusmaning Ayu Ratu Kambang keri. Keri Kusmaning Ayu. Aduh karep beda napa to karep? Nggih ampun caket-caket.
Kula niki mboten ate cedhak kalih wanita Kusumaning Ayu. Apa sebabnya aku iki cedhak karo kuwi? Supaya cetha nggonku ngrungokke apa kang dadi sine naula iki ya karep. Oh ngaten. Kula lajengaken nggih. Oh digacet iki karep. Kusumaning Ayu Ratu Kambang. Wonten ing katemenggungan. Kula niki tansah klisikan. Netra panjenengan Kusumaning Ayu Ratu Kambang. Kusumaning Ayu Ratu Kambang. Kusumaning Ayu Ratu Kambang. Kusumaning Ayu Ratu Kambang. Karep iki kene. Kula niki ajri Kusumaning Ayu. Iki ngopo kok dadak wedi rasa dadak wedi. Ya cedhak Ngaten karo nggih. aku. Nggih. Digacet iki karep. Estunipun kula niki tresna dumateng panjenengan Kusumaning Ayu Ratu Kambang. Niki saking bendoro kula tumenggung Prabu Semi. Oh. Dadi kaya ngono jawaning naula. Nggih, Ya wis karep pit. Ning kene aku bakal paring tolong iki wae. atus ngaten Kusumaning Ayu. Iya karep ini. Karep ini. Tak tampa tresnane. Nanging dudu sing repto layar. Nanging sing ngeterke layar. Estunipun kados pundi Kusumaning Ayu? Tani sing tak tampa iki tresna karo kowe karep iki. Ampun gojek. Kok gojek? Kok dadak aku gojek karo kowe? Niki saestu. Lae terus sing batin aku iki tresna karo sampeyan. Nggih, Sepisanan aku mangerteni karo Cynthia. Nyatane niku aku ngaduk tresna karo sampeyan karep. Kusumaning Ayu. Monggo dipun penggalih. Menawi panjenengan badhe tresna dumateng kula. Kula niki namung lari saking dusun. Benten kalih panjenengan. Pinangka putra sembahan wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Napa pantes, napa patut menawi kula lenggah jejer dumateng panjenengan Kusumaning Ayu. Karep pancen bener kabeh kandang. Kalawan aku lan kowe iki beda pangkat lan derajat iki kowe kudu ngerti karo iki. Jeneng tresna iki wito. Tresna kuwi ra bisa mawas akeh bondo donya pangkat lan derajat. Ning ati kan dadi pangkat karep. Niki saestu kula mboten ngimpi Kusumaning Ayu. Ya, ngopo dadak iki? Menawi mekaten kula nggih tresna. Apa? Inggih Kusumaning Ayu. Aku kok topo karep iki. Ini aku matur suwun karep iki. Kanugrahan Kusumaning Ayu. Kalebet. Sugih kendel Bondowani. Kowe cedhak marang katresnanku ya kekasihku Ratu Kambang. Ning kene ora sah goroh kelawan aku. Wiwit dina iki Kusumaning Ayu Ratu Kambang pinangka pacang aku. Piye? Lho gene ki ngaku gawar sing kaya ngono. Ratu Kambang seneng karo kowe. Bener. Kena ning ana pitukune. Banjur apa pitukune? Kowe kudu mati saka tangan. Bagus. Yen pancen kaya ngono, lamun kowe kepengin ngrebut Ratu Kambang, ning kene aku sing dadi pepalang. Tak bareng. Tanpa nono ajeng jaya kajayan, lamun kowe ksatria kang induk. Karepet. Aji-ajimu sidak jileh ngedebus. Kaping pindune. Tak kira kowe bakal mati saka tangan pilih. Aji-ajimu blok-blokas. Kalah. Kang Pungkasan. Yen Ratu Momo, aku bakal manungkul oleh pengaruhan.
janjimu sing pungkasan Rantaka.